Kaluwen apa piye? Mboten, Wajib. Kurang turu. Ugi mboten, Wajib. Lah kok terus gledak ana apa? Saking rumaos kula wonten rembulan demah wonten pangkon kula, Wajib. Ketiban rembulan pas ning pangkonmu. Wahyu kuwi Danang. Kuwi wahyu Danang. Ngerti yo? Apa to sebabe kowe kok takon ngepek bojo Lembayung? Urung dadi bojomu wis takon ngrasakake. Sebab apa? Menapa sebabipun, Wajib? Sejatine wahyu kraton tanah Jawa kuwi mapane ing pawadonane Lembayung. Lembayung. Nalikane kowe carem karo Lembayung, Lembayung bengok kae ora ngrasake lara, ora ngrasake kepenak, nanging pambengoke Lembayung merga koncatan wahyu rumasuk nyang anggane Danang Sutawijaya. Cara wong mlaku mung kari sejangkah tutuk panggonane. Ayo dibacutke nggone laku Danang sayo monggo Wajib. Panjen sejaku aku kepengin nyekat ana pesarane Ki Ageng Bayang. Nggih, rantos riyen nggih. Kula padoske kuncine. Mau tak centel kene-kene kok ora ono iki ning ndi iki. Aku yo ora mlaku nyang ndi kok ning kene kok kuncine ora ono. Sampeyan kok malah bingung digoleki. Empun. Mergo lagi tangi turu ki lak yo pikire urung jen. Kula niki mboten lak kula centelke teng mriki kok. Dieling-eling luwih dhisik. Eling kula nggih teng mriki. Lah digoleki to. Wah pripun iki Kanjeng Sultan? dadi cetane kuncine ora ono. Nggih, mboten enten. Panjenenganku ora bisa nyekar ono pesarane Ki Ageng Bayang. Nggih, sanes wekdal mawon nggih Kanjeng Sultan ngapuntenipun. Wira bumi lan sira Rama Sultan. Mbok kulawa dina iki durung judhu, durung ditiwancine lamun to aku bakal nyekar ono pesarane Ki Ageng Bayang. Lho panjenengan ingsun ngersakake kondo
sadurunge pun Rama ngutus kelawan jeneng sira Wirabumi lan Benawa supaya ngupadi kelawan kadangmu Danang lamun wis ketemu ing mungkune jaken bali ana ing pajagan Kados sedaya dawuh pangandika panjenengan badhe kula estos kepareng yen temen Gusti. Satenane nganti aku tumeka ana ing makom bayat, aku uga kepengin asum donga ana ing tiyang bayat mulah jaluk. Kuncine bukaan aku pengin asum. Mau pun ngendika nek kuncine niku ical kok. Kok kula tendelke teng mriku lho. Lah niki napa kuncine? Lho wong mboten enten kok dados temendel meneh niki pripun niki? Monggo kula buka nggih. Monggo. Iya jaluk tulung karepku. Tukoke kembang. Oh, nggih. Pun rantos nggih. Nggih. Danang. Yo kini sliramu mangkro tinggal Danang. Nek Ratu Kidul yo Ratu Kidul, nek bayat yo bayat. Nek bayat yo bayat, nek Ratu Kidul yo Ratu Kidul. Cukup semono Danang. Sampun sumpah dumateng panjenengan. Salaminipun kula badhe sowan wonten ngersa panjenengan. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu. Kok nganti sliramu temeka ning satengahing alas. Ini karo Jumawah kalersan. Kula saged pinanggih lan Kangmas Danang. Jalaran kula nampi dawuh ngersanipun Rama Sultan Hadiwijaya. Ingkang supados kula madosi Kangmas Danang parikedah kersa kandha wonten ing kasuwargan. tenane sliramu nampa dawuh saka ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. Supaya ketemu marang aku lan wis ketemu suwana ning ngarsane Rama Sultan. Menika leres. Wirabumi. Tandha Rungokke apa sing dadi kandhang. Danang Sutawijaya bakal suwana ning ngarsane Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya nanging Danang duweni penjaluk. Yen to Rama Sultan Hadiwijaya kendel dahar rusuh lan cukur brengos sak jenggote. Danang Sutawijaya tambah gelar Raden Ngabehi Loreng Pasar. Sultan Hadiwijaya mengko gendetapak aku bakal suwana ning ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. Sedaya ingkang dados aturipun Kangmas Danang. Badhe kula aturaken ngersanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sing adosen. Rama Sultan Hadiwijaya gerah Menika leres piyambakipun ngantu dumateng panjenengan. Kapang dumateng panjenengan. ranti sawetara.
Hadiwijaya genti tapak. Kang Mas bakal swana nang ngarsane Rama Sultan Hadiwijaya. Tinggal susul je Kang Mas. Kepareng. Kula ingkang sowan Rama Sultan. Kula ingkang sowan Rama Sultan Hadiwijaya. Yen putraku Danang, Kula pun wirabumi. kowe wirabumi Tan wirabumi. paring jam. Nalika pun Rama ngutus lawan Jimin Sikokem supaya ngupadi lawan Kadang Danang. Apa wis bisa ketemu lawan Danang? Sampun Ro. Kula sampun pinanggih lan Kang Mas Danang. Anggen kula pinanggih lan Kang Mas Danang. Kula ripit mituhaturipun Rama Sultan. Kapurih Kang Mas Danang kersa pun wonten Kasultanan Pacu. Nanging saderengipun Kang Mas Danang kersa pun wonten Kasultanan Pacu. Kang Mas Danang nggadahi paweling dhateng kula. Dadi Kadang Danang paling kelawan Jimin Sira. Lan inggih Juru apa sing dadi pamelinging Danang? pamelingipun Kang Mas Danang. Kang Mas Danang kersa pundur wonten Kasultanan Pajang. Menawi Rama Sultan Hadiwijaya sampun kersa kendel anggenipun dahar rusuh ingkang angka kalih kersa nyukur bringos lan jinggotipun malah boten ngemungaken menika. Banjur napa meneh? Kang Mas Danang sak menika sampun tambah gelar jimat Rama. Tambah gelar jimat Lor Ngabei Lor Pasar. Raden Ngabei Loring Pasar. Yen cetha Kadang Danang kae wis tambah gelar ateges. Danang kae wis ngembari marang panguasanipun Rama. Mongko kepati-pati tresnaku kelawan Danang, aku kepengin ketemu kelawan Kadang. Kula ingkang sowan. Kene Danang. Kene Danang cecatan. Romo Wisnu lawan kowe Danang. Kula sanes Danang. Yen kowe dudu Danang njur kowe sapa? Kula Gunawan. Gunawa Gawon. Jimin Sira wis sowan nang ngersanipun Rama. Apa wis bisa ketemu kelawan Kadangmu Danang nggih? Rama Sultan. Kula sampun kepanggih Kang Mas Danang. Kiyambakipun mitungkas dumateng kula. Mitungkas kang supados ngaturaken sekar telasih kunjuk dumateng panjenengan. Kembang telasi punika leres. Cepu kene. Urangira babar pisan. Bune pun Rama kepengin ketemu kelawan Kadangmu Danang kaporo. Danang ngaturake kembang telasih lawan pun Rama. Telasih ateges wis entek welas asihe utawa tresnane Danang kelawan pun Rama Benawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Rama Sultan. Danang mawantu-wantu pun Rama kepengin ketemu kelawan kowe mergo gedhe rasa tresnane pun Rama kelawan cepet sausing jeneng sira marang kene kapura cedhak Istaken Rama Sultan. Nyuwun pangapunten Rama Sultan. Danang
Mergo gedhe rasa tresnane pun Rama. Pun Rama kepengin banget supaya kok pangku kelawan kowe Danang. Kersa panjenengan kados boten sekian. Ya kono sisihipun Rama. Yen Danang pira bumi lan kowe Benawa Sinten iki Rama? gerahipun Rama saya santer tak kira ora bakal suwe meneh. Pun Rama bakal ngerteni gebyaring jagat pamunta. Pun Rama kapundhut dening Gusti Kengakara jagat. Sadurunge pun Rama bakal antum maris kelawan putra-putraku. Kalebu Danang pira bumi lan uga Benawa. Sing kapernah tuwa ora liya Danang. Danang bakal dak paringi warisan dampar kencana. Wira bumi dan bakal ndak warisi Pajang tiniba kelawan Benawa. Bakal ndak warisi bumi Jipang. Lan pungkasan pun Rama bakal meling kelawan para wedrah lan putra-putraku. Pun Rama nyuwun supaya sira kabeh aja nganti padha cengkah marang sapa sing bibriki perkara satemah ndadosake cengkah ora bakal lestari uripe. Pangapunten sakderengipun Kang Mas Danang lan Yayi Benawa. Menawi wonten liranipun Kang Mas Danang kersa paringilah dhateng punarpanipun Rama Sultan Hadiwijaya badhe kula pethak wonten ing bumi Pajang. Mboten. Jisimipun Rama Sultan badhe kula pethak wonten ing Pajang. Luwih becik tak pethak ana ing Pajang. Mboten. Kula pethak wonten ing Jipang. Pajang Jipang. Apa kowe sakelorone lan apa kang dadi tugas Rama Sultan Hadiwijaya? Putrane Kasultanan Pajang. Aja nganti padha cekah. Punarpane Rama Sultan Hadiwijaya ora bakal tak petak ana bumi Pajang lan ora bakal tak petak ana bumi Jipang. Nanging punarpane Rama Sultan Hadiwijaya bakal tak